Nggih, Pak Bupati. Mugi-mugi panjenengan kula dongakne saya sesuk laris. Amin. Nggih. Saya laris. Iki koordinatore coba koordinatore. Ya, wis. Oke, Nduk. Aku ora. Pak, ngapunten, Pak. Koordinatore kula cepeng piyambak. Oke. Oh. Wis atur, pun nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur nuwun, matur nuwun. Oh. Hei. Nggih, alhamdulillah niki wonten bebungah Nggih. saking Bapak Bupati. Iya. Nggih. Nggih, tak hitung sik ya, Mas. Heeh. 1 2 3 4 5 6 7 8. Sik. Pak ngapunten kurang niku. Oh, wis diparingi iki ya matur nuwun kok kurang. Ya wis pokoke dicukup-cukupke nengi ya kuwi, Nduk. Heeh. Besok nek kurang sowan rono dhewe. Engko sing ditumi iki sing butuh-butuh wae. Kowe lha aku ya butuh ya. Oh, kabeh butuh. Lah niki sing paling butuh kula sini. Ya, matur nuwun piyambakipun Bapak Bupati ing sampun paring Nggih. kula kan pamuji ugi Luar paring biasa. Cehna tresna. Piyai Matur sing sembah nuwun, matur sembah Piyai nuwun. sing pancen budaya kok ya, Mbah. Iya. Nggih. Luar biasa. Mbak Lala, ki. Salam. Ya, ki wacanen. Kamu kenapa sih kok manggil-manggil aku terus? Ya ben to. Lah kok ora dipanggil ya Kok malah. iya sih? Kapok wes, pikan gunung. Nggih. Nggih. Bapak Saimin. Nggih. Iki piye teman? Pak Soimin. Nggih, Dicerakke nek sendang- macake dicerakke. Sendang Nah. derajat Nggih. vokal Mbak Pia. Ngersakaken lagon Kembang Rawe. Terus Iya. ini ada Mbak Pia. quotes buat Iya. Mbak Pia. Minta nomormu Mbak Pia. Jenengan masuk neno kula Mbak. Masa. Oh ini. Heeh. Nomornya Tabungane ini. jenengan mang lebokke ngen kula. Ayo Mbak Pia ngadeg Mbak Pia. Ya. 081 Nggih. Kandem lincah pring cukul ngisor wit. Kae warung pojok. Kowe kok nggawa kayon iki Gawa apa to? kayon. Ora kok ya rasa men ana gunung semono kok ya kuat junjung lho gumun. Aku wis junjung gunung loro. Wis tak iya, tambahi. Lah niki kok mboten ngertos jenenge niku Mbak Pia Tobrut nggih niki. Oh, ki tau. Apa to kuwi tobrut ki? Mbak Pia Tobrut. Iki mau kepiye iki mau lara-larane kok tekan sanggulku? Kowe mau tekan Dunjalke, sanggulku iki mau. Ayo salah do gembredek. Aku ora melu gebredek lho mau. Tak balekne wis gawe kowe Iki mempengoknya. nembang jan. Ki tak tebus murah ya, Mas. Ora tebus murah. Ha iki karo skincare Mbak Viae larang iki kok. Lah Mbak. ya tak tebus. Ya men. 500 kene. Ning lah alus ra iku. Wah, lho. Kaya di Nggih. aspal. Aku kelingan tembak neng transit mau. Walah. Iya. Tembang, Ayo. Nggih. Wis sing- Kembang rawe. kembang rawe. Kembang rawe. Berdua. Sinten iki sing nyuwun? Berdua. Bapak Saimin. Bapak Soimin. Nggih. Saking Saking niki napa sendang derajat. Sendang Sendang derajat. derajat. Oh, nggih. Iya. Pripun, Mbak? Matur nuwun, Bapak Soimin. Oke, monggo. Ngopo ya? Niki ngapa? Ngurusi snack dalange. Ora mbake kok koyo ketoke kaya arep metu. Ayo. kok pede. Manu. Ayo. Kae sing dingetke ora seneke. Lah napa? Napa? Lampu dhuwur kae lho. Monggo. Monggo Mbak Via top Nggih. monggo. Kok Aja terus ngono melu-melu, to. Mas. Ayo, Brut. Aja gendelana cak. Gendelana apa? Aja gendelan iki. Aku arepe kuwi.
Dolanan apa? Tobrut. Maju, tobrut. Apa artinya malam minggu? Apa mbak? Malam minggu. Itu artinya malam Senin. Lagune gak ngono kuwi. Lagu Hop, piye? hop, hop, hop. Heh, Lagune gak ngono. lah kepiye? Apa artinya malam minggu? Bagi orang yang tidak mampu ngono apa Oh, ini? ngono kuwi to. Ora lah dek ora njawab mergane dia mampu kok ya Oh, no. ngono. Lah aku ki apa-apa mampu sih mergane. Ya wis, kembang rawe Mas gak sida iki mau. Kembang rawe. Gak Nah. apik. Apa iki ki?
Sapa? Lah kuwi ngapa tata-tata? Tak wadahi ndak glundung kok. Paring dalem ki ya disendikani. Matur sembah nuwun menika sampun sendikani ugi temtu kemawon njenenganipun Bapak Bupati sampun jenggar saking Palenggan. Dalasan Ibu matur sembah nuwun. Ndherekaken sugeng kondur Nggih. mugi rayo ingkang Tugase akeh lho. Iki ngopo ya kok melet-melet ki? Nggih. Ora aku takon ngopo, aku takon. Oh ya, paringi rezeki. Alhamdulillah, sak menika saking bapak niki wau, Mbak. Nggih. Sapa diwaca, Duk? Bapak Soimin. Pak Soimin. Nggih, Matur matur sembah nuwun nuwun. Bapak Soimin. Iya. Heeh, nggih, anu Mbak. Dalam? Mbak Lala. Dalam, Mbak, Mas. kok Mbah? Anu selendang biru apa sak senengmu kono? Iya. Lenang biru napa kedetes, Mak? Selendang biru kok Masa kedep. kedetes Pak Tanduk. Sing dangdut lagu-lagu ora? saiki. Sing dangdut, Iya. Ya. Nggih. Nyendikan iki sing isih dandut-dandut. Heeh. Kawin dandut terus kok bali nek rada empuk terus bali dandut terus kok bali mulih. Ya monggo. Kidul arep mulai. Kok ndang rep mulai wae. Senengane lho. ora. Iki Penontonnya tesih semangat. nggih. Sampun ngantuk napa dereng, Pak Bu? Oh, dereng. Oh, dereng. kok. Kene iki wong piyai kene iki gentur le prihatin ora mungkin Nah. yaene ngantuk ki ora mungkin. Iki sing jenenge tirakatan. Ingkang mriki sampun ngantuk. Oh, dereng. Dereng. Nah? Hah? Nggih. Nggih. Kok malah Pak. Semangat banget ya kowe. Ora krungu sih. Iya, selendang biru ngejak Ya. iki, Mbak Anggi iki. Iya. Nggih. Heeh. Monggo Mbak Anggi. Ayo aja-aja. Minyak telon cap tiga anak. Mangine mangine. Anggi. Minyak telon Ayo bagi yo. cap tiga anak. Mangine wangi Anggi. Telon cap tiga anak. Mangine wangi bayi. Iya. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Anggi. Yes, daya mawon. Ana bocah kok cilik-cilik kok ngene iki nek Heeh, ya. dahar apa to ya? Gumun aku. Napa mawon di Ngali yo Hin. Eh? Kowe lungguh sik Sik men. aku tak tekon iki ora salah iki. Ngapa Mbak? Lah napa lho kok salah pripun? Ngapa Mbak? salahe apa? Kula nyalahi jenengan napa lho Mbak jane? Kula niku kada salah napa lho Mbak? Aja ngono kuwi to. Itu Hin kowe lungguh men potelote jejer Iki loro. keblangkone wis ra dienggo sing iki. Blangkonmu nang ndi? Oh. Ora ketekan blangkon barang ki. Apa Lah. pesen gandamu Pak, Nduk? Lah wingi kae malah nganggo blangkon putih katane itu kok. Putihnya bentukane ya Allah. Lah ya jan rambut jaji. Kuwi lagi blangkone rambut jaji. Gue nek wonge. Juang kok nek era bejaji lho. Pusing aku jan tenan kok. Ayo lagune apa ki mau judule? Selendang biru. Selendang biru. Iya. Maka Mas. Ayo bagi. Ansar leres. Mbak Lala.
Ya, kayak nembang apa meneh? Nembang apa Anu sakarmu? man, wau dereng lamunan. Oh, lamunan. Nggih. Ya, heeh. Kowe nganti entek tembange kowe nduk. Iya. Nggih, siap. Ora apa-apa kae. Piyai semangat kok Mbak Lala. Sampai pagi. Heeh. Apa awake cilik iki malah ora gampang kesel kok. Oh, ngoten. Beda. Panjenengan ngertos to, Mas? Lah iya beda karo sing awake kebak koyor tok kaya Mas Sulis ngono kae. Kok koyor lho. Sampeyan ngarani kok koyor padha Lah, ke nggih, sapi. Iya, iya, ngoten niku. Ora kan maksudnya ya, monggo. Iya. Lamunan, Mbak. Nggih. Ya, ya lamunan, Mas. Trotok. Ajeng duet, Pak De. Oh, mboten. Wah, ampun, aja. Saya kira arep duet. Engko mah kesenengan ngono ngejak duitku. Iya. Mas Aril. Malah ra iso turu, monggo. Mas Aril. Aril tantum. Tantrum. Mas Aril tantrum. Nggih, Ya. monggo. Monggo, Mas. Lamunan, Mas. Halaman 7, monggo. Monggo kaca. Ya. Ngenteni sithik kok. Iya. Nggih. Nembe dipun padosi ya menika. Nggih, karang nggih penabuh tuwek-tuwek nggih ngeten iki. Tuwek-tuwek ndek putu kabeh. Iya, kuwi sing nyaron iki malah wis ndek buyut kuwi. Ya lewang sulan iki rak ya timbangane ora nganti tuwek rak ya ngono. Monggo. Ya, monggo. Buahnya renung apa lagu lawas lali. Lah iya. Gak apik rasa lagu apa-apa. Ya, lamunan. Ya. Ya. Ayo ya. Masa
melu bengok-bengok. Iki aku mau melu bengok-bengok lho. Ah iya, tak kisruh ya. Lewat iki Bandem. serap angkat dibabit kuwi mau. Ora apa-apa. Nggih. Arep dibandem kapal aku. Lah wong lagune gak pas kok ya. Lah ya pas-pas wae wong jejantung yang kalbu karo lamunan ki sing gawe ya sak. Ya sing gawe sak uang ning kan ya beda ngono lho. Senggakane ora pas to, Nduk. Ya wis ora usah karo nangis ngono kuwi kok ya. Do padu. Nggih. Ayo Bu nyoba sik. Ayo, Pindho. Bapak. Ngono. Nek bapakmu iso nek aku wis ora Wah, iso. aku anggere mbokmu gede ngono ki malah saya mempeng aku. Kayo monggo. Le ngopo? Le nembang. Ayo. Oleh nembang. Iya. Telepon Bapak Lurah tasih kepareng lenggah matur sembah nuwun. Iya. Pokoke tirakatan ndedonga mugi-mugi warga ing Karang Patian tansah pinaringan kalis Ayem-ayem, sambikala toto, ayem-ayem tentrem. toto tentrem. Iya. Bapak Lurah tansah sinuyutan dening para warga. Injih. Satemah disanipun sansaya maju sansaya kancar-kancar. Sansaya. Amin. Iki Pak Carik ya isih lenggah. Heeh. Ya matur Pak sembah Cari nuwun. ingkang pundi? Ingkang pundi Pak Carik? Pak Carik menika. Nah, Oh, menika nggih. menika Pak Carik ingkang piyayinipun gagah gedhe dhuwur. Iya. Piyayine ora seneng nek sedulur nganggur tidak nyambut gawe men iso nempur ora kepengin kesuwur men kepengin akeh sedulur. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Bapak Carik. Iki aku nek ping lagu anyar-anyar ngene iki aku ki sing duwe anyar wis duwe arep. Wih, Lho. coba Pak, mbok coba. Ayo, RDN KPLNG. Apa? Apa? Rondo kempling. Tak kira ki nek apa. Kuwi wis terbaru, paling terbaru versine. Dibot loro ya, Nduk ya. Iki penyanyi-penyanyi iki ora gelem nyanyi kuwi, Oh, ora ya? gelem nembang kuwi. Oke, mboten Lagi apa-apa. lagune iki utuh. Iki kanggone jenengan iki sing paling jos ya. Paling jos apa karo jenenge? aku Nah ya. pengen. Aku ki nek nembang karo niki iki kena tangguh tombo, Nduk. Tambah napa? Wah, aku ki umpamane luwe ngono iki bojoku nembang kuwi rasane wis Kurung nganti mangan wis wareke. kemruwes. Iya. Kira terus wareng ngoten. Ki ana anu pamrutan saka kanca-kanca tim streaming ki. Mboten. Njaluk gala-gala. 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 Ya, monggo. Ya. Monggo, Mbak. Ayo, duet. Ki yo tak maca layang. Mas Dalang, salam rahayu, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat selalu kagem Mbah Lurah Karangpatihan is the best pol pokoke. Jos. Ya. Nggih. Nyuwun lestari. Oh ya kalau mau sampun. Khusus damel Karola Audio Sound System menika saking Mas Poncol host ningali lewat streaming. Ya, luar biasa. Terus iki mau nyawer rokok. Ya. Mas Dalang sugeng dalu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Badhe nyuwun yening tawang ana lintang. Oh ya, gending punika kagem sedaya pamirsa budaya ingkang rawuh wonten ing sasana punika. Ya. Pak Lurah anggone duwe gawe mboten apa ki jenenge? Mboten bahen-bahen. Ah iso, ki artine padha. Mugi-mugi dipun tuladha kalih lintunipun. Amin. Ya, saking kula kadang-kadang SPBU Karanglo Kidul. Ya. Wah, nano wayangan kok sak alun-alun kok sontok kabeh. Wah, iya, aku ya kumun Aku nganti. muni ngono kono gleger. Iki sane apik tenan iki. Nggo wayangan kena, nggo campur sari kena, nggo dangdutan kena. Ming siji disewa sak jam 11 juta ora gelem. Lah ngapa? Nek nggo padu ora gelem. Ayo kowe ngrusaki son. Kowe ngrusaki Ya kaya. mulane kuwi. Injih, menapa ingkang badhe poncaosi? Gala-gala sithik. Nggih. Ah, sing lanang sapa? Sapa? Ngejak sapa? Mas Juang apa? Mas Juang, Aja, Mas aja. Juang. Mas Aja, Juang. Ding, aja. Ayo Mas. Tunjukkan pesonamu. Wah. Lainnya, oke. Wis Mas satu. Adi, Mas Adi. Ya, Mas Adi ya. Karo Mas Oke. Adi ki. Ya, Lho ki lho Mas Adi. Mas Adi Adi. Waloyo. Ini ki. Ayo, ayo Mas. Dituntun. Dituntun. Ya pakai Dituntun. PN ra apa-apa. Emangnya pin gembos apa dituntun? Ayo. Padake tukang pijet dituntun. Mangga. Tukang pijat kok mesti dituntun. Ah sing nganggo kacamata riben kae. Iya, heeh. Ya, ngatik masalah. Tadi. Monggo. Ya. Wah, Ngatas-atas nek kelet. Mangga. Iya. Lanang kok. Kelet ki apane? Eh? Apane? Jarike kuwi kirane wirune. Iya. iki ya penyanyi sing wis kondang kaloko. Nggih. Wis ngentekke pirang-pirang panggung. Monggo. Oh iya sedeng ngentekke pirang-pirang. Suarane sinten? Suarane niku sik Mas Adi. Pripun suarane, Pak E? merda. Kok merdu. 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 Ya. Sapa jenenge?
Adi Waluya. Ora jenenge Waluya iki percaya to ora ketang sithik nang sing apik. Ha iya. Ha iya. Heeh. Ki mau Mbak Lala Nggih. ngejak Bu RT kuwi. Bu sinten? Bu RT. Bu RT. Mengko teh, lho. Bu RT. Bu RT kok Lah teh. ya Bu RT. Heeh. Bu RT ayo Monggo, Bu RT. Aja dicangking mburi to. Ingkang pundi Bu RT? Ingkang engkeng menika. Niki. Niki. Sing gedhe dhewe kuwi Bu RT. Iya. Ingkang pundi? Saestu niki. Niki mah ora mungkin niki RT ra dipercaya karo masyarakat. Sembrono. Lah kuwi tenan RT lho kuwi. Iya. Jero karo tadote. Oh ye. Ya, Sugeng dalu. Sugeng dalu Bu RT. Sing dalu Bute. Bu RT. Kok bute? Bute R kan diwalik. Aja diwalek beda Oh, ngertine. nggih. Karepmu ki menjurus dong aku ki janjane. Aku lho ora roh. Ora ro apa. Bu RT ki lho ora Oh, roh. Bu RT. Niki Bu RT. Ya weh. Lagune napa niki Mbok Cange? Jeneng Tawang. Iya. Kok dilanggamke terus dibablaske apa kae? Apa? Wisa Tresna. Oh, Ya. nggih. Sing Terus hot. terus kari dhewe keperanan. Nggih. Loh, iso aku. Eneng 170 lagu sing wis katur iki. Oh, urung, Mbak. Iya, nggih kabeh wis diaturke pamundutane. Iya. Nanti Mbak Lala Atila lempoh. Iya. Ya main ngunjuk sik kok ya, Mak. Nggih. Mbak Lal, Dalem. Mbak Disuwin, Nggih. Mbak Lala. Nembang meneh, apa dikira arep terus lakon. Ah, mboten Ora napa-napa. bengi iki sentimen men ro aku janing apa to, Sob? Ora aku ki suwe ra ketemu sampean ki dadi ki. Awe kangen aku ta sini to. Ayo kangele jul-julan energik banget. Aku semangat sih. Ha iya. Nembangne apa, Mbak? Apa? Mangga. Duet. Napa? Lah napa mangken ditakonke? Oh, Podang kuning. Podang kuning. Yellow bird. Iya. Kaya yellow kaya. Ngejak sinden meneh gak apa-apa, Mbak. Nggih. Aku ngajak niki. Milian, Dok. Ora apa-apa milih. Lek ngajak iki aja kaya ngajak tuku mbang gulung. Ayo. Oh ya, monggo. Sapa sing Putih diganti? sing urung. Ah, tak Bu. Ayo. Oh nika men nika Mbak Cece. Oh ya. Ayo podang kuning. Iki sing ndi? sapa neh? Bali rene neh ora apa-apa. Ora apa-apa. Ya. 084 menon 78910. Mbak Anggi. Oh, Mbak Nggih, Anggi. Mbak Ya dianggi yo. Bali saka kene gek kok bali rono, kok bali rene meneh. Bali. Lah iki sing ngadeg Mbak Anggi, terus Mbak Niken, terus Mbak Yanti, Mbak Via, Mbak Yoga. Ayo. Ya. Nggih. Pokoke maju bareng. Sama-sama. Oh. Turane do njaga gawang telu kuwi monggo. Rumasane main bola apa piye? Mboten kersa. Ya. Maju bareng komplang mburi. Ora apa-apa. Terus ending rasane. Berus. Kok sia-sia men karo aku ki ya wong ngene. Demedun rating petringkring. Monggo. Podang kuning dibablaske Gubuk Asmara, terus kari dhewe gelang kalung. Ya. Wah. Mutiar men. Ya. Monggo. Oke, Mas. Mbak Lala di depan, leader. Leader, ayo, leader. Iya.
Apa, Mbah? Apa? Kompak kok. Kompak. Sarun. Saya pakai semua kompak. Alibi. Asli ini keceplosan. Mangga. Katok cilik kok. Catet. Catet. Gasam. Tresno aku kanthi sateruse apa kowe lagi nek janji ora Mani mama nih. Wong rekoso urip ana gono bunga susah dilakoni yen Gusti sing maringi galang kalau dadi saksi moga sira ora bakal benjani awe donya nganti Matur nuwun. Atilah. Sinden semene maju malah kaya arek anu PKK arisan. Ayo, matur nuwun. Matur nuwun tak neruske lakon Mbah Waloyo. Nderek Mbak dedonga Tia. kemawon mugi-mugi Nggih. warga ing Karangpatian tansah pinanggih kalih sing sambe kala seping Amin. rupido. Pak Lurah anggenipun ngasta jujuting adil tansah sinengguyung dening para warga Pak Cari andhanipun sedaya kemawon Nggih. kayipun pinaringan panjang yuswa kalih sing Amin. sambe kala cinaketna dening Nugroho. Amin ya rabbal alamin. Papat terus 5 lepat nyuwun pangapura. Nggih. Monggo kalajengaken mangke kula tak medal malih mriku niku ngaler. Monggo. Matur nuwun Mbak Lalatila, Mbah Waloyo karo Bu Suhin. Ya, ngati-ati mengko nek perjalanan kondur. Ya. Ayo mak terus ki lakone. Kirim Fatihah. Nganti cacar susur kok ora. Iya. Kirim Fatihah sing kanggo para pendhe dalang, Nduk. Ya. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, ilaruhi Ki Sena Nugroho, wa ilaruhi para pepundhen dalang saknuswantara Al-Fatihah. Amin. Ayo tak dirake mak. Tansah marpamoring sukma. Sinuksmaya winaya ing sabe sinimpen telenging kalbu. Pambukaning parana
balen saking liap layape ngaluyup pindha pecating sumpana dereke sumusuk